Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, guys. Kali ini mau menurunkan batu yang di atas ini ya. Nah, ini kan lumayan besar-besar ini. Seperti ini. Tapi kalau ini posisi tebingnya atasnya seperti ini. Jadi ini harus diturunkan batu yang ini. Nah, posisi batu tiga itu harus diturunkan. Semua menjaga dan mengantisipasi. Antisipasi demi keamanan kita bersama. Ini pringi karo sini enteng di pas pringi karo sini mau apa biye mengenek terus tok ya lagi apa jo Bagi malak linggis wo her. Malak linggis wo. Kok nggo linggis loro iki malak kok. Yo, karang muher. Sare itu awan ngembul pirang rit kowe iki. Dadi gek madang tak badai tak menika. Sogrok wae benernya tekan lor sisan awas awas domongnya awas kok mlaku pisan aja jauh picep pojokan iki mlaku pisan.
Kowe ora tuku no. Kuwi wis bentet wong kono-kono bentet. Pas. Wis lek bentare. Nang. Lewang. Dino to kok iki mejo turu kowe. Awas, Her. Tekan lor, Her. Bentar, ombo. Iki tak kei ponyongan iki kok didul. Ono ya. Ayo don kowe kok. Ayo ora apa-apa wae medune ya jero kene kok. Kon ra larono. Pas. Walah mosok kowe becengi wae medune meok kene meneh. Peok kene. Pas. Hai. Aku wis kok ngisor kuwi ambrol kok kuwi yo. Syukur et gloke wegek mangan kok ngabani. Jam keduane teko ora et. Jam keduane teko ora. Yo, terus. Ben ono kuwi. Sampai
Pas. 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 Lai jumproh. Lah yang balangi. Linggih sampai nondi? Ngawur wae. Wah, meh. Bisa banget ralis, satu ini sangar ya mas, bisa banget ralis, bisa banget baik, bisa apa, bisa banget poin dulu. Nah kok Cino? Jare kok ngono amek olehke Pak RT. Aku ya kali bisa koyo popi. Wah. Pas. Nah, Deng. Nah kuwi, ayo kuwi kok jojoh karmu kuwi. Eh pas watu loro kuwi lho, loro kuwi lho. Ha. Ngerku, ngerku. Nah kuwi ombo lho. Kok jojoh ngono ombo kuwi. Nggih sik kowe te. Sisane napa, Ndeng? Wani wong, Ndeng, bantai, Ndeng. Ndeng, wani bantai ora kiti kok ngono iki kae. Ah, kuwi nek aku jojo ngono kuwi wae. Kuwi tekan lor kuwi. Kono. Anyep. Wis eto persenan teko Heru Pirone lek.
durunge bote mara ping telu le kan ngetok kene Pak Tuti mani. Rawa apa? Laku. Ya banake saiki ra apa-apa, Meng. Nek sesuk aja. Sesuk omah tak loro. Madang gedhen wingi gean. Sindure lho. Nglokop iki. Nglokop. Kang nuwet kae lho. Iya. Ini posisan apa? Ya karo tak koni posisan. Bang. Tundange molen dicor to. Cilik. Ya men jugel watum kae, Deng. Pegel, Deng.